Kajeng kula menika kalian ajar ngaten lho Rama. Ajar niku matur terus kula ajari papan. Ora mung bonceng. Ya nek ra gembos ya to Rama. Nek gembos gejlak-gejlek. Sampeyan niku nyeneni pondagel. Mboten. Lha nek arep dadi dagelan ora usah dadi napa nderek nang kene caos. Mboten kene. Lho ya jane kena. Ini buat sini nani kalau mawon gih. Wonjeng. Saya nyepui tentang pesawanan di kulo gih. Romo tu. Tentang pecawasan kulo. Nyun pangapunten. Nyun pangapunten Romo. Estu nyun pangapunten. Neng kulo badhe nyun preso. Sekar meniko wau. Sekar menopo. Enak sama apa? Menawi kulo ingkang mestani meniko asmorondono laras pelok. Patetipun slendru. Laras mboten. Sami gemujeng. Nek ora ngerti tembang ki ora usah matur seru-seru, ora usah nganggo ngawur. Kuwi itu to, Rama. Eh, kleru. Angin nggih maklum, Rama. Nggih. Wong seronta menika nembe ajar dadi piyayi Jawi. Dados nggih mboten ngertos sekar. Wong niku senengane mung dangdut to. Lho, sampean kok ngerti, Dek? Ngertos mawon. Nek sekatenan, sampean nak ten pojok kidul wetan alun-alun niku to. Nonton dangdut, jemputin lah. Ini kurien dek dereng magang dadi abdi dalem ah. Ah, neng minyi sekatan minyi sampean ge mriko kok ah. Walang geneng niko sing terakhir. Baru niku mboten tau yakin, mboten tau lo tenane. Bun, cukup semini. Rasa dapat itu.
Ajeng abdi dalem menika ya kelilan kok nonton dangdut. Oh, bareng to, Romo? Kepiye? Ya bareng mawon. Yen ngaten benjing kula badhe ningali malih. Kula tumut. Nggih. Mau moyo ya ora wrungo klayu lho samang niku. Ning nyun ngapunten kula tetep badhe nyun preso. Sekar nginggil wau menika menapa Asmarandana, menapa Gambuh, menapa Pucung, menapa Dandang Gula, Romo. Jake, bodho diterus-teruske. Lah mula kula takon, wis kula ngujar ya. Ditangke to jane apa? Angge-angge krungu wong bodho nu ngelak mawon. Lah mau tembang kaya ngono kok radong. Niku jenenge Ki Nanti Padang Bulan. Pripun ten iki? Awatan ana. Kene yen riak ngguyu kok. Leres boten. Kleruwe banget. Bulane niku wis ora ana, wis ora kita wong wis tanggal tuwa. Kok mboten mang tanggal srengenge. Wilah, guru niki kepiye ta ya? Kula niku rak nate sinau nembang. Lah gurune niku nate trios. Nek tembang kaya ngene kuwi jenenge Ki Nanti Padang Bulan. Lho rak cetha to niku. Gurune sapa? Bondan. Le milih guru sing kapien. Tegese kapien le ora. Apik utawa le ora. Nyun ngapunten lho aku ora moyo wong iki lho. Kok suwe-suwe ra kepeneran kok tak ombenane. Ngeten nggih sing jeneng Bondan Mika. Mika wong ora gendring. Nabuh gamelan rong tahu. Terus ajar krawitan durung ngerti, suarane bliro. Pripun iramane bubrak? Lho kok dadi guru nembang? Wis, andekno kok upahe larang banget lho. Ana butuh murah ajar tenggon kula. Lagu dangdut. Nggih ta, ngerti mawon kula. Karang isane niku kok sampeyan niku ning sampeyan ampun nyepeleke dangdut lho. Lho pripun? Nek gondang niku ora sepiro, ning dute niku sing ngangeni kok, Bul. Das pundi, Romo? Kula iki kepengin ne areng nasake dene ndute iki rasane kok apa. Nah, nggih mboten. Pun kula sanggih melu ning gondut niku. Lah nggih. Nggih, tenang nggih. Nggih, pokoke ben jamno sareng-sareng ndut tenang nggih. Awake dhewe nek meneri ora sowan, semayanan ndut-ndutan. Ning ngeten, Dek. Nek sampeyan niku arep sinau nembang tenan. Nggih. Prayogine nggih sinau kali Rama Dana niki. Lho niki aktivis teng karawitan niki Rama Dana niki. Lho ateng pundi-pundi mesti wonten ne kok. Ra ngaten to Rama. Nggih. Maca dhuwur-dhuwur ing ngarep. Ah. Ndak akeh sing ora seneng. Ngaten. Iri. Ngaten. Nggih nyuwun ngapunten Rama. Mangsuli perkawis sekaripun Rama Dana wau ngajeng. Kok kados nyebat asma dalem. Swargi Kanjeng Panembahan Senopati menika leres menapa? Leres. Lajeng suraosipun nyandra sinten? Anggih nyandra Kanjeng Panembahan Senopati Senopati Ngaluku. Oh, yen ngaten ingkang jumeneng lan seda wonten ing Kota Gedhe menika to? Bener. Kota Gedhe. Minggen jenenge dudu Kota Gedhe. Riyen Kutha Gedhe. Kutha Gedhe. Miturut babatan Jawa niku asma alitin iku asma timule Danang Sutawijaya. Oh sanes Danang Kethoprak menika nggih Romo. Sanes kok nggih. Ini jaman sakniki kula ora ngerti kali Danang Kethoprak. Oh. Mboten niku teng babatan Jawi. Lajeng lenggahipun wonten pundi to? Teng Kraton Pajang Jalaran dening ingkang sinuwun swargi Kanjeng Sultan. Kanjeng Sultan Hadiwijaya ing Pajang. Niku ra dipundhut putra. Oh. Kinasih. Nggih. Ngaten lho. Nggih, nggih, nggih. Nah. Nek sampean aja ngerti dongene, niku ya takon kula. Lah kula ngerti ning sampean do ngerti, Pak? Anjir dereng. Nek durung ngerti, dongene ngeten. Yeah.
Menopo Kanjeng Ratu. Mboten wonten menapa-menapa kok. Wis menapa-menapa. Lah wong saestu kok. Mboten mesti panjenengan ngingetaken perkawis. Mbok sampun to ngendika kemawon menapa wontenipun. Kula menika supados matur menapa wontenipun kados pundi to. Kula dhateng Donorojo menika sampun cetha to. Tuwi kasugenganipun Kangbok Ratu kali nyaman. Lah iki to. Tuwi Kangbok Ratu kali nyaman napa prihatin semangkin? Toh. Ra mesti dumugi mriku to pandak wedan. Lah. Kula menika mboten dakwa. Nyuwun sewu. Mesanipun rak njeno malimrah to menawi nandalem menika tuwi prihatin semangkin wong nggih tasih sentana. Aji. Mongko nggih sampun cetha ta nek kekalihipun menika putranipun Kanjeng Rama Sunan Perwata. Lha iki. Ngaten ta kersa dalem? Lha iki mboten nomo klentu to. Menawi kula nuweni semangkin saha prihatin jar menika tasih kadang. Mila yen lajeng kula tuweni Kanjeng Ratu. Njih, njih, ning nyuwun sewu. Wonten menapa? Kok ingkang kula mireng nggih Kang Mas. Sepundi ta? Jerosipun mlelas lho. Lanjut to, Putri Ayu. Nggih. Isih enom. Nggih. Mesanipun anggenipun lenggah nggih, papan ingkang sae kados wonten kaperwatan. Lah kok sakmenika lajeng lenggah wonten Donorojo sing sepi kados ngaten rak melas ta menika? Menawi nandalem menika priksa kawontenanipun semangkin prihatin. Mesaken sanget lho Kanjeng. Mun tiyang kula kemawon mesaken sanget tasipun. Mbak nganu. Tas pundi? Dipun boyong kemawon dhateng Pajang. Kajeng kula mila ngaten. Wis manten. Mangke rumiyin ta. Nandalem menika ngendika tenan apa nglulu? Nglulu. Injih to. Kang Mas, kula menika sampun ngrumaosi. Wis tuwa. Ora ayu pisan. Napa malih menawi dipun tanding kaya prihatin semangkin. Ambok kuku irungipun kemawon mboten ta? Ora tenan ta. Mesti dumugi mriku lho panjenengan menika. Mangke rumiyin kok nandalem iso ngendika ta ora tenan ta. Terus pundi menika kersane? Ngendika dalem ingkang alus. Sinamun ing subasitaning putri. Menika milu sekeca menawi dipun mirengaken. Ning menawi dipun suraos Kanjeng Ratu landhep ngungkuli dedang. Saestu menika. Kang Mas Hadiwijaya. Kula menika dados garwa dalem rak sampun dangu. Lah inggih. Nyuwun sewu dados kula menawi watak wantu dalem rak ya wis cetha ta menika? Lho. Cetha dados pundi? Lho, rak. Nang dalem tasih asma Raden Joko Tingkir. Inggih. Ngantos kapundhut mantu Kanjeng Rama Sultan Trenggono. Inggih. Ngantos sak menika lenggah dipati wonten ing Pajang. Inggih. Sampun kondang nang dalem menika senopati pilih tanding. Ning semantena tasih kagungan ringkih. Ringkih kula menapa to? Ringkih kula menapa? Inggih to. Tok mis. Sauger presa wanita rada klimis sithik ngaten kemawon penggalih semiyur. Sampun.
perkawis menika mboten perlu dipun lajeng-ajengake. Damar mancung cinupet Kanjeng Ratu. Mangke mindak ngombro-ombro. Kang Mas. Wonten menapa? Nang dalem priksa. Nggih. Wanita ing jaman kula ngaten mboten saged nduwa kersanipun kakung. Nggih, nggih. Ning semantena menawi kepareng kula gadah panyuwun. Kagungan pamundhut menapa Kanjeng Ratu? Rening kula menika putranipun Kanjeng Rama Sultan Trenggono. Nggih. Pramila waris keprabon Demak menika ingkang kagungan kula. Awit saking menika kula nyuwun kalenggan prameswari tetep dateng kula. Inje Kanjeng Ratu. Semanteno kula dereng saged mboyong semangkin so prihatin dateng pajeng. Menawi kula dereng saged pinangkani pamundhutipun Kanjeng Ratu kalinya. Jalaran semakin prihatin saged kula boyong menawi kula saged mejahi Kakang Dipati Aryo Penangsa. Kasunyatanipun mila ngaten Kanjeng Ratu. Woi Kang Suwan. Woi Pramon. Sikil. Maju wae Suwan. Apa sowanmu iki ana sambunge karo dawuh timbalanku nalika semono? Kasih iya. Yen ngono hage matur. Tuni seni. Ngestoaken dawuh dalem. Supados nimbali para nayaka nuni sampun kula tindakaken. Iya. Lan sedaya sak menika sampun sami sip. Pramila sumangga wonten ing sotal. Aja kesuwen. Kowe ndisi ana laku ora suwe aku nututi. Nuni. Lilah dalem. Iya. Mandalem rayuk ini pun semeni sawetawis wonten ing Taman Pamardika. Kula badhe ngrembang perkawis kaprajan kalian para nayaka. Kang Pemanan pun paringi sesupe menjangan kerawang menikah. Neres, Adi Wilomarto Wilolan. Nalika kakang dari akan tindak dalam Kanjeng Adipati datang Donorojo. Ji, sasampunipun Kanjeng Adipati kundu. Kulora lajeng dipun timbali Kanjeng Ratu kalinya. Nah, Cici, menikah. Dipun paringi sesupe menjangan kerawang menikah. Saya sangat dong menikah. Yang ngaten bejo. Bejo terus bunti. Elo. Kakang niku nopo dereng nate mireng dedung. Pripun? Sesupe menjangan kerawang. Menika raket sambetipun kalian badhe tumurunipun kabegjan. Kakang Bragit. Terus bunti. Sampeyan niku mbok aja gampang percaya kali sing jenenge dongeng. Sebab sing jenenge kabegjan niku niku wonten sambung rakete kali pepancene sing gawe urip. Mboten saged terus dikathukke kali sing jenenge dongeng, Kang. Mergo dongeng niku tegese ora kena dipaitu. Leres Kakang menika. Nggih. Dipaitu keneng. Abi pemana? Sekedap malih Kanjeng Adipati badhe miyos. Iji, mila mugi lenggahipun sami dipun totos. Sedika. Monco negara lan kabeh kang putusa. Kula kan. Mula sliramu kabeh. Dina iki ndak timbal. I. Jalaran aku ngersakake unjuk rembugmu. Sambung karo pamundhute Kang Mbok Ratu kalinya. Iya. Nah, sing wose. Aku saguh. Matek Senopati ngetapake prajurit
merjoyo kakang Dipati Haryo Penangsang ing Jipang Panon. Iya, iya. Punten dalem saya bukan. Iya. Menawi saking pemanggih kula. Estunipun kersa dalem menika mila awrat. Menopo malih menawi ningali kawontenaning pajak ingkang sak menika dereng tentrem. Punten dalem saya. Kakang Pramonco leres kaya. Para kawula sak menika miris manaipun. Jaranan kathah rampok pandung tuwin keju damel resaing pajang. Kejawi saking menika kan. Piye, Wragi? Badhe saya ngwatosi malih menawi Kanjeng Adipati nyenopateni perang. Sebab tedak dalem badhe damel saya ringking katentreman. Saenggo para brandal, kecu lan rampok saya ngombro-ombro tumindakipun. Para munjuk lepat nyuwun ngutringsih pangapunten dalem. Matur apa pamanah? Resahipun pajang. Menika sejatosipun mila dipun damel dening Adipati Haryo Penangsang. Sik. Kok dadi sliramu bisa matur kaya ngono? Iye, apa buktine? Buktinipun pandung ingkang sami kecepet. Menika ngakenipun saking Jipang. Semanten ugi Durjana ingkang badhe nyidra yuswa dalem. Mawi Kiai Setan Kober. Iya. Ingkang nalika semanten. Menika asalipun ugi saking Jipang. Kepara abdi kinasihipun Adipati Haryo Penangsang. Aku go priksa pemana. I. Nek yen manut penemumu. Banjur apa karepe Kakang Dipati Haryo Penangsang gawe rusuh pajak? Pamrihipun cetha, Kanjeng. Menawi pajang boten tentrem. Kanjeng Adipati tentu boten saged cawe-cawe badhe lumintiripun panguwas ing Demak Bintoro. Ugi boten saged menggak kajengipun Adipati Haryo Penangsang anggenipun kepengin jumeneng sultan. Mawi cara nyedani para waris ing Demak Bintoro. Mriku. Injih, Kanjeng. Sareng Penangsang kelampahan. Iya. Nyedani Kanjeng Sunan Prawoto lan Pangeran Hadiri. Yuswa dalem dipunarah. Sebab Kanjeng Adipati ugi kagungan waris Kasultanan Demak Bintoro. Merga aku putra mantu dalem Rama Sultan Trenggono. Kasinggihan. Mila Kanjeng. Menika menawi saking pemanggih kula. Mboten nama klentu. Menawi Kanjeng Adipati Madeg Senopati merjaya Adipati Haryo Penangsang. Jalaran pejahipun Penangsang menika badhe dados lantaran pajang tentrem kados wingi. Dadi sliramu sarujuk. Yen aku Madeg Senopati ngetapake prajurit ngrabasa Cipang. Iya, asing ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Romo. Monggo. Iya. Sugeng rawuhipun, Sultan. Iya. Berkah dalem Allah Subhanahu wa taala. Aku tansah winangku. Muga-muga sliramu lan kabeh para nayaka mengkono. Sembah nuwun, Rom. Ngene. Injih. Rening rawuhku iki arep ana rembug siwigati. Injih. Mbok menawa luwih prayoga yen kang padha sowan iki didhawuhi mundur dhisik. Parnipun ngaten. Pramanta Negara lan kabeh kang padha sowan. Ih, kula lho, Pak. Sliramu kabeh tak keparengake sumingkir luwih dhisik. Oh, sedika, sedika. Monggo rawuh nggih, Pak. Iya. Nuwun sewu. Iya. Tratapan raos sing manah kula dene Rama Sunan Kalijaga rawuh tanpa cecala langkung rumiyin. Wonten wigatos menapa? Ngene. Rawuhku iki sak temene mung arep mundhut priksa. Wis menapa? Apa bener warta sing tak rungu saka Gunung Donoraja? Inji.
jare seliramu ki arep ngrabuh sing Jepang panon. Ya ngono. Leres, Rom. Leres. Yo. Anjur, yo seliramu dhewe sing arep mandhegani prajurit Matek Senopati. Kula Matek Senopati jalaran kepingin damel tentrem pajang. Nun sewu, Rom. Sajakipun Romo Sunan Kirang Reno ing Penggali. Ngono, dadi wijaya. Inji. Perkara nggonmu bakal gawe tentrem pajang kuwi aku ora apa-apa. Inji. Wis bener. Mergo pancen pajang kuwi kewajibanmu. Inji. Tanggung jawab. Inji. Ning yen sliramu mbuka. Aja sliramu dhewe sing mandhegani prajurit Madeg Senopati. Kok ngaten, Rom? Iya. Mergo yen sliramu nutukake utawa neruske gegayuhan kaya ngono mau, iku mbebayani, Pak. Ora mung mbebayani tumrap lestarine jumenengmu ana ing pajang, ning luwih-luwih mbebayani tumrap lestarine darah Bintoro. Nun sewu. Kula dereng ngertos ingkang panjenengan kersakaken. Ngen. Perkara ini penangsang iki sak temene ra ora mung ngepok perkara panguwasa lan katentraman. Iji. Perkara ini penangsang iki sambunge rapet banget karo perkara keyakinan. Gegebengan. Iji. Iki sing sepisan. Iji. Kapindhone ora bisa dipisah karo perkara nggone para wali pesisir lor karepe gegayuhan nglestarekake darah Bintoro. Klebet Romo Sunan Kudus. Klebu Kakang Sunan Kudus. Inji. Kakang Sunan Kudus duwe pangajap supaya dampar ke Prabon Demak. Inji. Kalungguhan Sultan tetep tumiba ning darah Bintoro. Mulane Kakang Sunan Kudus lan para wali pesisir lor padha nyengkuyung tumindake penangsang. Buktine Kakang Sunan Kudus lan para wali pesisir lor ora paring pidana saora-orane paring duka marang penangsang nalika penangsang berjaya. Sunan Prawata lan Pangeran Hadi. Tentorom. Nah. Mula yen sliramu saiki mandhegani perjurit ngraboso Jepang panulan, sliramu ora mung bakal adu arep karo penangsang, ning luwih-luwih bakal adu arep karo Kakang Sunan Kudus para wali pesisir lor. Nek kelakon kaya ngono tenan, aku kuwatir sliramu yang dianggap pepalang kudu disingkirake. Lan ora mung kuwi. Iji. Pajang bisa ngalami lakon kaya sing dialami Majapahit. Kula malah mboten metang dumugi mriku, Rom. Nah, mula sepisan meneh, Lur. Iji. Aku rasa rujuk nek sliramu Madeg Senopati. Ora. Nun sewu. Yen Romo Sunan Kalijaga mboten sarujuk, lajeng kula kedah kados pundi, Rom? Mongko kula sampun kalajeng nyagai pamundhutipun Kang Mbok Ratu Kalinyamat, Rom. Ora ana cara ya. Sliramu biyawur marang Nayaka Kapit. Sapa sing wani mandhegani prajurit pajang ngraboso Jepang panulan merjaya Arya Penangsang tanpa ngepok asmamu paring ana jajan bumi padi alas mental sendika. Saben dino.
Raden? Iya, ora dadi apa entek. Anu Kang, aku tuh ngombe ning mburi kae wis tak cepake ning mburi kabeh kok Kang. Wis, ayo so. Leren dhisik. Pareng Raden. Ning ya sak anane ya Kang. Oh iya. Kok kadingaren kowe sing rene. Wah putri lagi tindak ngendi le Mbayu? Injih kok Raden. Menika wau nyijuru ngendika dateng kula. Menawi badhe tindak dateng dusun Selosi Sewetan. Dene wigatosipun badhe tuwilek mirah. Jalaran sabun tigang dinten menika lek mirah sakit kok Raden. Oh, ngono to. Injih. Mila lajeng nyijuru kala wau paring dawuh dateng kula. Supados ngladosi Raden saha kanca-kanca ingkang sami gladhen. Iya, matur nuwun, Mbak. Nanging aku arep ana kawigaten sithik karo kowe. Sajakipun kok wonten perkawis ingkang dipun anu ngendikaken dhateng kula. Wonten menapa ta, Raden? Jane ora ana apa-apa. Ning aku mung arep takon. Mung wae pitakonku mengko wangsulana apa anane. Ngendika dalem menika kok malah damel deg-degan kula to Raden. Deg-degan piye? Sak temenipun menika wonten menapa? Badhe mundhut preso bab menapa? Ngene lho, Mbayu. Sak suwene aku mapan ing sila. Gegulang kawruh, ngangsu kawruh ana ngersane Ki Juru Mertani. Kowe tahu krungu wajuru ngendika perkara aku. Oh, bab menika ta? Menawi bab menika, mila Ki Juru nate ngendika dateng kula, Raden. Wajuru tahu ngendika piye? Ngendika piye lho, Mbayu? Ngendikanipun Ki Juru, Raden menika putranipun Ki Gedhe Pemanah. Ingkang dipun pundhut putra dening Kanjeng Adipati Hadiwijaya ing Pajang. Ing sekawit asma dalem menika Danang, lajeng dipun gantos Raden Sutawijaya. Ngaten menika Raden. Sing tak karepe dudu kuwi Lembayu. Lajeng ingkang pundi? Anggonku ketemu karo Diajeng Prihatin, putrane Kanjeng Sunan Perwoto sing mapan ana ing Donorojo nderek bibir Ratu Kalinyamar. Kuwi sing tak takokke. Utawa yen kowe tau krungu wajuru rerasan. Kuwi aku butuh ngerti Lembayu. Mangke rumiyin. Saemut kula menika Ki Juru kok dereng nate rerasan lan dereng nate ngendikan dateng Ki Juru kok. Ah, apa iya? Mengko gek kowe sengaja nutupi mergo kowe wedi karo Ki Juru. Mboten Raden, kula mboten nutupi. Tenang kandamu. Saestu kok, kula mboten matur dura. Halo, kok sepi to iki? Monggo, monggo Bu Putri. Nedo gladen iki wis bubar to. Sampun nyiya. Malah menika sami doten wingking menika. Oh, lah anu sugane telo karo wedang jahe wis dotok neke. Anje sampun. Malah sampun telas kok engko wau. Wis entek kabeh. Anje, sakmono kae. Anje. Ya wis ora apa-apa. Wong mburi iso akeh wingi tas panen kok. Oh, anje. Iso. Anu Lembayung. Inje wonten menapa? Gelas-gelas karo panganan kae mau disingkirke diasahi dhisik. Engko nak wis ditata nang pogo ya. Oh, inje. Anu kepareng rumiyin lho Raden. Iya, Lembayung. Nyuwun. Ger, kados pundi Wo Putri? Mumpung kula kemutan. Wingi menika Ki Juru rak ngendika dhateng kula. Remene sampun sak petawis. Angger lenggah wonten ing sela, pramila menawi badhe kondur suwaning Kang Rama Kanjeng Adipati Hadiwijaya. Ki Juru mboten badhe gondheli. Kok ngaten wae putri? Menapa sekintenipun wajur mboten remen menawi kula sinau wonten sela mriki wae putri? Mboten ngaten menika, Ki Juru menika kuatos. Bilih Kanjeng Adipati menika kapan dateng Angger Danang.
Awit Kanjeng Adipati menika ageng tresnanipun, Nger. Nanging anu kok wa putri, kula tasih remen mapan wonten Sela. Kok ngaten, Nger? Nggih. Jalaran kula saged sinau ing bapangertosan menapa kemawon. Saged ngudi reng kautaman ngraosaken gesang wonten dusun tebih saking gebyaring kadonyan nanging caket dateng olah pikir saha ngudi landheping raos wa putri. Mila kasinggihan, Ger. Tiang-tiang dusun kados dene kula menapa malih sanak ing Sela mriki sedaya sami gadahi pemanggi. Bilih gebyaring kadonyan nika gampil nuwuhaken pasulayan. Satemah tiang lajeng kesupen. Sekecaning gesang tiang menika menawi tebih saking pasulayan, Nger. Pancenipun leres, Bu Putri. Iki juru menika leres, Nger. Monggo-monggo wis. Monggo-monggo iki. Iya. Kok kowe wis bali? Tambane wis dikake mirah kok. Sampun. Sampun kula paringaken. Ayo kudune kowe iki ngene iki. Kados pundi? Nek kowe duwe kabisan. Nggih. Kabeh jamu. Nggih. Ya ditularke sanak kadang ing desa kene iki. Sampun, Sela mriki sasat sedaya sampun kula paringi prisa. Nek aja lali. Menapa? Gaweane omah. Oh. Perkawis menika kula sampun mboten wonten ingkang kesupen. Ngaten, Ger. Kados pundi, Bu? Rening menika sampun serap, gitu. Nggih. Mbok monggo sak menika siram. Mangke lajeng dar. Oh, ngaten, bareng. Diane disumeti. Dare ditata nggo anggar dana. Oh, nggih. Sampun nggih, kisuruh. Iya. Monggo, Ger, kula dherekaken. Kepareng kula rumiyin. Oh, monggo, Ger. Apa ya bocah kae sing bakal nemu kabejan. Benur Kang Juru. Kula nuwun Kang. Wae ana tamu ageng ta iki. Kene. Salah menapa kok. Ayo iki omongan karo Mbak Yu. Karo Ustaz Piyambang. Mbak kowe lenggo kene sih. Sampun. Mangke mindak suk-sukan. Sampun monggo pun sekecak ageng. Piye kabar Edi? Piye ado selamat ta? Pangestunipun Kang Juru. Sowan kula kalian Adi Penjawi Wilu. Terus pundi? Kawontenan Sela nggih, mboten wonten menapa-menapa to? Ya, entuk pamujimu. Awakku ki tambah lemu, Edi. Nggih. Ayo mergo pare sing saiki lah apik ta. Yo. Panen sasi iki. Nggih. Apik. Nggih, kula nderek remen. Ha iya. Nggih, terus. Wah, terus pundi? Saploke dadi prejurit. Nggih. Nganmu nyandang ketok meret di. Terus pundi? Awake tambah lemu. Napa injih? Lho iya. Mesti mergo bayare akeh iki. Mboten, Kang. Dados prajurit niku kathah mboten sekecanipun. Saya kawontenan sawek kados ngaten. Wah. Ngaler ngidul namung dados parang gucuan. Lah ingin ngaten to, Kang? Nggih, bener sampean. Kados ature Adi Penjawi menika mawon. Menawi kawontenan sawek mboten tentrem, mergi kathahipun pantung, begal, keculan sanes-sanesipun. Menika sing diluputke sinten? Lho, lah mesti prajurit lho. Nggih ta, Teh? Ha iya. Mesti prajurit sing diluputke niku, Kang. Ning anu di. Wis ngerti. Kowe aja ngluputke wong sing nyalahke prajurit lho. Kok ngatek? Iya, sebab nyatane. Iki nyatane lho. Isih ana kok prajurit sing ora netepi kewajiban lan tanggung jawabe. Itu. Kudune gawe tentrem ning malah raja ngirsa, ya to? Kang Juru menika mesti ngaten kok. Nek pirembagan mesti angel diunggahi. Aku ki ora ngunggahi kok. Aku ki mung ngomong apa anane kok, Di. Ngaten menika. Aku ki ya ngerti.
isih akeh. Prajurit sing netepi kewajiban lan tanggung jawabe minangka dadi betenge negara. Daud, sampun Kang Ju. Piye? Nuwun sewu, Kang. Lho, napa? Badhe nderek wonten wingking sekedhap. Oh, iya iya iya. Ya, kena. Nuwun sewu. Di. Napa? Enten napa? Digrucuk. Nggih, nggih, nggih. Ampun kuwatos, Kang. Nggih. Nuwun sewu. Nuwun sewu, Kang Ju. Ngendikanipun Kang Juru menika wau mboten badhe kula wangsuli. Sebab upami kula wangsuli, mboten wurung kula mboten badhe menang. Ya ora ngono kuwi to. Kenyataanipun kok. Ora, Dik. Wis pundi? Kok kowe sak kloron tekan selo? Nggih. Arep njak danang bali apa? Mboten, Kang. Ngaten sowan kula kalian adi penjawi menika. Niku namung kapinu. Jo, nah lajeng mampir. Oh, mampir. Ayo. Nggih, Kang Juru. Awit kula kalian kakang pemanahan. Piye, piye? Menika rak saweg ngemban kewajiban. Heeh. Nggih, nggih. Biyo warakaken dawuh dalem. Dawuh dalem Kanjeng Adipati Hadi Wijaya apa? Nggih, nggih, nggih. Terus kowe didhawuhi apa, Dik? Ngaten. Kanjeng Adipati menika rak saweg nyagai pamulitipun Kanjeng Ratu Kalinyamat. Merjoyo Dipati Jipang Panolan. Oh. Rahning kuatos menawi dipun satru dening Kanjeng Sunan Kudus. Mila Kanjeng Adipati mboten nyelirani piyambak. Ning biyoro dateng para Narapraja lan Sentana. Sok sinten Narapraja lan Sentana ingkang saged damel tentrem pajang agengipun mejaya Dipati Aru Penangsang. Meniko badhe dipun ganjar bumi pati lan warna mentau. Terus pun tiga. Bumi pati lan alas mentau. Inci. Gede ganjarane terora bahen-bahen. Gih, mila laras kang. Ageng ganjaranipun. Ning nyatanipun. Nyatanipun ngantos dumugi sepriki. Dereng wonten ingkang nyagai dawuh dalem. Setuju sami aja, lumawan Adipati Haryo Penangsang. Loh, menika. Malah mboten namung menika lho Kang Ju. Para Demang tuwin lurah ing Pajang. Ugi mboten wani. Sedaya sami aja, jalaran kasektenipun Haryo Penangsang. Oh. Ingkang sampun kondang Sekti Mandraguna. Pilih bobot, pilih tanding. Terus merga Penangsang kuwi sekti, terus orang no sing dawani, ngono ta? Inje. Klebu kowe sak kloron. Ngono apa? Inje. Ya nang sal bloko mila kados ngaten Kang Juru. Nek tak pikir kowe iki aneh. Aneh dos pundi? Kowe sak kloron kula lurahe prajurit ta? Inje. Anje. Sing duwe kewajiban tresno lan bekti marang pepundhane ta. Lan gawe tentreming praja. Ya ora? Inje. Ini kenapa? Nalika Pajang dancam beboyo mergo tumindake Haryo Penangsang. Kowe sak kloron malah wedi. Lah aneh ta iki. Kang Juru ngertos pundi to? Kula wau rak sampun matur. Anggen kula mboten wani nyagahi dawuh dalem Kanjeng Adipati. Jalaran ajrih kasekanipun Haryo Penangsang. Iya. Ning kowe lak ya iso mikir to. Sekti ya dikaya ngapa? Penangsang ki lak isih wong ta. Nek isih wong, tegese lak isih duwe ringke. Iya, terus. Apa meneh Penangsang kae duwe watak panas baran lan seneng ngundangke kaprawirane. Iya. Saiki coba pikir. Ratu Singosari Enaro. Kuwi kurangane apa coba? Hah? Kasektene linuwih. Eta prajurite kukuh lan sentosa. Ning entek-entekane. Eta Singosari runtuh merga saka pokale anak-anake. Iya ta? Iya, menawi dipun alar mila kados ngaten Kang Ju. Lah mula kuwi, lah ora sak mestine to. Nek kowe wedi ngadepi Penangsang. Wong Penangsange padha dene wong kok diwedeni lho. Mula nek aku
kene aku lho. Wis. Rane para Nayaka Praja ora ana sing wani nyaguhi dawuh dalem. Iya. Ambo kok saguhi sak loro. Kang Juru menika mbok sampun kegujengan. Aku iki kandha panane kok. Kok kula kedah ngaten. Dos pundi, dos pundi. Saiki pikiran. Nek dawuh dalem kuwi ora ana sing nyaguhi. Terus saya ngarep mandegani prajurit maju ning peperangan kuwi sapa? Ayo, ayo Kanjeng Adipati. Nek Kanjeng Adipati tedhak ing peperangan. Terus kowe sak kloron gaweane apa? Aja tuh buat perang to, perang enggak juga. Tuh buat perang. Kene iki malu perang. Ora urung lah bakal adu arep karo penangsang to. Iji. Ya ora? Iji. Nah, kene iki bakal adu arep karo penangsang. Apa rangane nyaguhi dawuh dalem? Mongko ganjarane gedhe. Bumi Pati karo alas Betau. Iya tak? Iji. Nah, mulai sing pungkasan aku tak omong. Nek kowe sing duwe watak prajurit sing setya marang negara lan tresna marang kawula. Iji. Dawuh dalem Kanjeng Adipati kuwi sakono. Kowe kudu wani ngrabasa Jepang merjaya Adipati Harya Penangsang. Kene Pramonco. Maju wae ngono iso. Piye sendika? Piye, eh? Dawuhku nalika semana ra ya wis ora takake marang kabeh para nayaka ing Pajang. Pangestu dalem sampun. Ya. Aku nedha nrimo. Sabanjure piye? Supados dawuh dalem menika tumunten saged warata. Heeh. Mila Wuragil Wilomarta. Heeh. Penjawi soha di pemanan. Iya. Ingkang kula sroyo supados merataken dawuh dalem. Rening para nayaka Pajang wis padha ngerti dawuh timbalanku. Banjur saiki wis ana sing nyaguhi, ngono. Boten, Kang. Boten piye, Pramonco? Ing ngantos kula katimbalan sowan wonten ing so dalem menika wae. Dereng wonten setunggal kemawon nayaka ingkang pratilo sagah. Nyendikani dawuh dalem menika. Ewa semanten Kanjeng. Dumugi wekdal menika. Kula ugi dereng pikantuk pelaporan ingkang gumathok. Saking Wuragil Wilomarta, penjawi menapa dene pemanahan. Undal mesti. Kula suwun jurun. Kowe Wilomarta. Kowe sowan eh? Bekti kula. Wis. Ora sandadak nganggo tata cara. Wilomarta. Supaya penggalihku enggal entuk padang. Sliramu ndak keparengake caos pelaporan. Rak yo ngono to Pramonco. Luri. Saiki age matur Wilomarta. Sedika. Dawuh dalem Byawara dumateng para nayaka wonten ing sakjawining kutha Gora Pajang. Iya. Sampun rampung kula tindakaken. Heeh. Malah ingkang kula ngertos para nayaka sami jingak mireng ageng ing ganjaran peparing dalem Kanjeng Adipati. Bagus Wilomarta, eh. Namung Kanjeng. Piye? Sareng ngertos bakal penampin ing ganjaran menika kedah merjaya. Adipati Arya Penangsang. Para nayaka setunggal kemawon mboten wonten ingkang matur sagah, Kanjeng. Ora ana sing saguh. Leres, Kanjeng. Oh. Kok dadi mung tekan semono? Pastiane para nayaka Pajang marang aku. Dheweke padha gelem nampa enak lan kepenake. Nanging ngemoi tanggung jawab lan kewajiban. Yen ngono, Pramonco lan kowe Wilomarta. Kados pundi? Padha rungokno dawuh. Yen pancen nayaka ing Pajang padha ora wani ngluruk perang.
Aku dewe kang bakal matek Senopati. Ngarap bosun jipang panolan. Merjoyo Adipati Haryo Penangsang.